Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder, berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya setya ing ngarsa dalem Gusti, setya ugi anggenipun nindakake menapa ingkang dados kautaman dalem wonten ing gesang ing alam donya. Kathah tantangan ing jaman kula panjenengan menika anggenipun netepi menapa ingkang dados dawuh-dawuh dalem Gusti lan mujudaken diri dados murid dalem sing sejati. Miterat kathah tiyang lan ramalanipun Jayabaya utawi Ranggawarsita, jamane awake dhewe kuwi jaman edan. Yen menangi jaman edan ewuh aya ing pambudi, yen melu ngedan ora tahan, ning yen ora melu ngedan ora bakal keduman. Nah menika kirang langkung situasi ingkang kula panjenengan adepi ing jaman sakmenika. Mila kathah banget korupsi, kathah banget kadurakan. Awit wong sing bener menika malah denger-denger, sing salah malah bungah-bungah. Wong apik ditampik-tampik, wong bejat munggah pangkat. Dandang diunekake kuntul, wong salah dianggep bener, wong lugu keblenggu, wong mulya dikunjara. Sing culika mulya, sing jujur ajur. Linak lijo lingga lica, lali anak lali bojo, lali tangga lali kanca. Menika tandha tandaning jaman edan sing kula panjenengan adepi. Lan jejering murid dalem Gusti, kadangkala ingkang kula panjenengan rasakake ya ewuh aya. Nek dadi wong jujur, dadi wong bener ing jaman saiki, rasa-rasane ya pancen ajur, ora ana kabegjane sithik-sithika. Wonten ing padamelan umpamane awake dhewe dadi wong jujur, padahal liya-liyane do korupsi, liya-liyane do migunakake dhuwit kanthi ora bener, kanthi cara-cara sing salah. Yen awake dhewe tetep jujur, tetep lurus, tantangane luar biasa. Mbuh disingkiri utawa disingkirake. Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika paring pitedah boten namung dumateng para murid dalem, ning nggih dumateng tiyang kathah. Kados pundi tandha tandaning jaman, sasmitaning jaman menika boten namung kados pundi kula panjenengan methek maneka warni tandha kadonyan, tandha-tandha alam, ning kados pundi kula panjenengan methek tandha tandane rawuh dalem Gusti, saengga kula panjenengan lajeng saged madosi dudutane lan kanthi dudutan sing kula panjenengan temu bangun sikap sing selaras kangge nampi rawuh dalem Gusti. Mila Gusti Yesus ngajak para murid lan tiyang kathah boten namung tansah siap siaga lan waspada utawi jaga-jaga, ning ya bisa methek tandha tandaning jaman, tandha tandaning rawuh dalem Gusti. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabeh kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem
kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 12 ayat 51 ngantos dumugi 59. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang wong akeh mangkene, yen kowe weruh ana mendung jedul saka kulon, saknalika kowe kandha arep udan lan ya kelakon mangkono. Dene yen nyumurupi ana angin saka kidul kowe kandha hawane arep sumuk banget lan ya kelakon mangkono. Wong lamis, pratandane langit lan bumi kowe bisa ngarani, ya gene ora bisa methek pratandaning jaman iki. Ya gene kowe ora bisa gawe dudutan dhewe. Yen kowe sowan panggedhe karo mungsuhmu ana ing dalan rekanen, supaya kowe bisa uwal saka mungsuhmu, mundhak kowe mengko diglandang ing ngarsaning pradata lan dening pradata diulungake marang punggawa pakunjaran, lan dening punggawa dicemplungake ing pakunjaran. Aku kandha kowe ora bakal luar saka pakunjaran kono yen durung kok sauri nganti pundhat. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus kanthi penuh katresnan paring tuntunan dumateng tiyang kathah lan para murid dalem supados tansah siap siaga jaga-jaga lan waspada anggenipun nampi rawuh dalem Gusti, nampi kraton ning swarga. Supados menapa tiyang-tiyang menika nggih tansah gesang ing margining kawilujengan, tansah siap lan pantes anggenipun nampi rawuh dalem Gusti. Salah setunggal ingkang lajeng dipun paringaken Gusti supados dados tuntunan inggih menika tandha tandaning jaman. Jamanipun Gusti Yesus menika dados tandha. Gusti Yesus ingkang rawuh ing alam donya menika dados tandha, dados pratandaning jaman. Wonten ing pakaryan-pakaryan dalem Gusti, Gusti kathah maringaken pangirame-ram kangge tandha. Ananging pranyata tiyang-tiyang sing kasengsem dening pangirame-ram dalem menika boten saged narik dudutan kersanipun Gusti menika menapa. Tiyang namung nonton, pakaryan pangirame-ram dalem Gusti namung dados tontonan, ning ora dadi tuntunan tumraping tiyang kathah sing kasengsem. Nah menika kula kinten penting tumraping kula panjenengan sami simbah-simbah rumiyin menika ngawontenaken pagelaran, mbuh kuwi wayang uwong, wayang kulit, ketoprak lan sanes-sanese, menika boten namung sekedar tontonan. Pancen pagelaran menika diwujudake dibungkus mawi tontonan, ning tumraping simbah-simbah maneka wani pagelaran menika ya bisa dadi tuntunan. Mila yen gatosaken estu kados pundi cariyosipun wayang, mbuh kuwi wayang wong apa wayang kulit utawi ketoprak, ing tontonan menika wonten tuntunan. Umpaminipun kados pundi mbangun gesang bebrayan sing apik, sing setya, kados pundi dados kesatria sing bener, sing tansah ngugemi kasunyatan lan sapanunggalane. Kula panjenengan nggih dikersakake Gusti supados pakaryan pangirame-ram dalem menika boten namung dados tontonan sing marakake awake dhewe kasengsem, terpesona, rumangsa wah Gusti luar biasa, ning mugia tansah dados tuntunan
anggenipun kula panjenengan gayuh kasuwargan. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.